Lakon Calia Parvaing, epos Mahabharata, iku fase pungkasan perang. Baratayuda, sadurunge, kabeh rampung. Panglima Kurawa ing tahap iki yaiku salia tokoh sing unik. Amarga sejatin, doeke sedulur lan simpatisan Pandawa. Nanging keseret dadi panglima pihak Kurawa amarga jebakan lan kondisi. Yen diwaca nganggo pendekatan tasawuf lan jalan marifatullah, salia Parwa iku nyeritakake fase paling alus lan paling jero saka perang batin. Konflik antara kebenaran sing wis dingerteni lan posisi urip sing wis kadung dijalani. Salia wong bener sing kesasar posisi. Salia ngerti sapa sing bener. Ati lan nuranin condong menyang Pandawa. Nanging amarga tipu daya lan janji, doake melebu barisan Kurawa lan malah dadi panglima. Ing makna batin, salia kesadaran sing wis ngerti kebenaran, nanging isi kejebak peran sosial lan keadaan. Iki fase sing luwi alis tinimbang Drona utawa Karna. Drona keikat ilmu lan kehormatan. Karna keikat utang budi. Salia keikat keadaan. Ing perjalanan Marifatullah iki tanda yen jebakan paling halus dudu dosa ged, nanging kompromi cilik sing terus-terusan. Lidah sing melemahkan. Nalika salia dadi kusir karena ing sawetara versi lakon, doeke malah kerep ngendani semangat karena nganggo yukapan-yukapan sing nyindir lan melemahkan. Iki simbol psikologis sing jero banget ing tasawuf. Lidah bisikan batin. Nalika seseorang ora selaras antara hati lan peran, bakal muncul suara batin sing ngegrogoti keyakinan diu. Iki sing asring dirasakake wong ngerti sing bener, nanging urip ing jalur sing ora bener. Banjur batin dadi ramelan ora tenang. Sri Calia gugur, runtuhnya kompromi batin. Nalika Yudhistira ngalahak salia, iku simbol penting. Yudhistira dharma sing tenang lan jujur. Calia kompromi batin sing alis. Nalika Calia gugur, maknan jiwa wis ora gelem kompromi maneh karo keadaan sing ora selaras karo kebenaran. Iki tahap penting ing marifatullah. Ana titik nalika hati ngomong, cukup, aku ora bisa terus kaya ngene. Fase menjelang akhir, sepi lan jernih. Salia Parwa iku fase nalika perang wis meh rampung. Tokoh-tokoh wis gugur. Energi konflik mulai sepi. Ing makna batin, iki fase nalika nafsu kasar wis kalah, lan sing isih ana mung lapisan halus ego. Ing tasawuf, iki cedak karo tahap tazkiyatun nafs tingkat akhir. Penyucian lapisan paling alis sesaka diri. 5. Makna hakikat makrifatullah saka Calia Parwa. Pesan batin alus nanging tajem. Wong bisa ngerti kebenaran, nanging isi kejebak keadaan. Kompromi cilik bisa dadi penghalang marifat. Konflik batin paling abot asring ora katon saka luar. Pembebasan sejati butuh keberanian ninggal posisi sing ora selaras. Ing perjalanan makrifatullah, Calia Parwa iku tahap nalika jiwa wis ngerti cahaya lan saiki diuji. Wani ora ninggal bayangan, ana keheningan sing khas ing fase iki. Ora kaya Bisma sing agung, ora kaya Drona sing intelektual, ora kaya Karna sing tragis. Lakon Sauptika Parva ing epos Mahabharata iku fase sing peteng lan sunyi. Perang gede wis rampung, para satria utama wis gugur, nanging isih ana siji ledakan pungkasan. Serangan wengi sing ditindakake dening Aswatama. Ing pedalangan lan tafsir tasawuf, iki dudu sekadar balas dendam. Iki gambaran lapisan paling peteng saka nafsu manusia sing muncul justru nalika kabeh katon wis rampung. Serangan wengi, nafsu sing metu nalika kesadaran turu. Aswatama nyerang kemah Pandawa nalika wengi. Nalika kabeh lagi turu, duweke mateni para putra Pandawa lan satria sing ora waspada. Simbol sesa banget. Wengi, kondisi batin sing ora sadar. Turu, lalai gaflah. Ing perjalanan marifatullah, ancaman paling asring muncul nalika hati wis rumangsa
wis menang, lan dadi lengah. Nalika kesadaran mudhun, nafsu sing paling kasar bisa balik kanthi kekuatan anyar. Ashwatthama. Amarah lan dendam sing ora rampung. Ashwatthama iku anak saka Drona, sawis bapa gugur dheweke kebak dendam. Ing makna batin, Ashwatthama sisa nafsu amarah lan luka batin sing durung disucikan. Iki penting banget. Sanajan perang utama wis rampung, ego kasar wis kalah, residu emosi luka, dendam, kuciwa bisa isih urip ing enjero ati. Lan residu iki bisa luwih mebayani amarga muncul tanpa kontrol. Sri mateni wong sing turu. Kejatuhan kesadaran moral. Serangan iki ora satria, ora ana perang terbuka. Iki pembantaian. Ing tasawuf iki simbol nalika nafsu wis ora dikontrol maneh dening akal lan nurani. Iki tahap paling rendah saka kesadaran. Manusia tumindak tanpa cahaya batin. 4. Senjata pamungkas lan kutukan. Ashwatthama banjur munakake senjata pamungkas astra lan pungkasane dikutuk supaya urip dawa kanthi penderitaan. Makna batin. Energi negatif sing ora disucikan, ora ilang. Nanging bakal balik dadi beban batin jangka panjang. Ing perjalanan ma'rifatullah, dosa lahir bisa diampuni. Nanging pola batin sing peteng kudu dibersihkan nganti tuntas. Yen ora, bakal dadi kutukan psikologis sing terus ngoyak jiwa. 5. Makna hakikat ma'rifatullah saka Sauptika Parwa. Lakon iki kaya peringatan paling jero. Pesan batin. Perang batin ora rampung, mung amarga menang besar. Nafsu paling peteng bisa muncul nalika kesadaran lengah. Luka batin lan dendam kudu disucikan, ora cukup ditekan. Kewaspadaan murakabah iku kunci ing tahap akhir spiritual. Ing tasawuf iki cedak karo tahap penyucian sisa-sisa nafsu latifah paling halus. Ana rahasia sing alis banget ing lakon iki. Nalika kabeh musuh wis gugur, sing isih nyerang yaiku bayangan saka masa lalu. Iki kaya pesen saka jagat wayang. Sing paling enjel dudu ngalahak musuh ing enjaba, nanging ngresiki sisa petang sing nelik ing kenjero ati lan sing luwih jero maneh. Ma'rifatullah ora mung tekan cahaya, nanging uga wani nyawang lan nyuceni peteng sing paling jero ing diri kita. Lakon Stri Parva ing epos Mahabharata iku fase sing beda banget saka parwa-parwa sadurung. Yen sadurung kebak perang, geger, lan ambisi, ingka ensing muncul yaiku tangisan, kehilangan, lan keheningan. Iki dudu perang maneh. Iki gema saka perang ing enjero ati manungsa. Ing pendekatan tasawuf lan perjalanan ma'rifatullah, Stri Parva iku tahap nalika jiwa ketemu hakikat akibat saka kabeh perbuatane. 1. Tangisan para wanita. Suara batin sing paling jujur. Stri tegese wanita. Ing parwa iki para wanita ibu, istri, anak metu menyang medan perang lan deleng mayit wong-wong sing ditresnani. Simbol jero banget wanita. Dimensi rasa kalb, kehalusan jiwa. Nalika perang wis rampung, sing ngomong dudu pedang maneh, nanging rasa. Ing ma'rifatullah, kebenaran paling jero asring muncul liwat rasa, dudu logika. Tangisan iki dudu kelemahan. Iki kesadaran murni sing ora bisa dibohongi. Tu Gandari, doa lan luka batin. Salah siji tokoh penting yaiku Gandari, ibu saka Kurawa. Dewek ngalami kehilangan paling get saka rasa lara sing jero, deweke nganti ngucapake kutukan. Makna batin. Luka batin sing ora diolah bisa dadi energi destruktif. Ing tasawuf iki pelajaran penting. Rasa sedih iku suci, nanging yen ora diolah dadi kesadaran, bisa dadi amarah spiritual sing alis. Sri Yudhistira, krisis sawise kemenangan. Sawis perang, Yudhistira ora langsung bahagia, malah dheweke
kebak rasa bersalah. Iki fase penting banget ing makna ma'rif kemenangan dunia ora injamin ketenangan batin. Nalika kesadaran wis luwih jero, jiwa dadi sensitif marang akibat ora mung marang diri diu, nanging marang kabeh makhluk. Iki tanda kesadaran moral tingkat tinggi. 4. Medan Karuksetra dadi cermin batin. Medan perang sing kebak mayit iku simbol hasil nyata saka hawa nafsu, ambisi, lan konflik manusia. Nalika kabeh wis rampung, ora ana ting bisa disangkal maneh. Ing perjalanan spiritual, iki fase nalika tirai ilusi kebuka, lan jiwa ndeleng akibat sejati saka urip. Ora ana pembelaan, ora ana alisan, mung kejujuran batin. 5. Makna hakikat Marifatullah saka Stri Parva. Stri Parva iku fase tobat eksistensial. Pesan batin, rasa kalb iku gerbang kesadaran paling jero. Luka batin kudu diolah dadi hikmah, ora dadi dendam. Kemenangan tanpa kesadaran bisa ninggal luka kolektif. Jiwa kudu wani ndeleng akibat saka kabeh tindakan. Ing tasawuf, iki cedak karo tahap nadam penyesalan suci, taubat sejati, pembersihan hati. Ana keheningan sing kuat ing parwa iki. Ora ana geger perang, ora ana sorak kemenangan, sing ana mung suara tangis lan refleksi. Lan justru ingka rahasia God Marifatullah katon. Manusia ora bener-bener ngerti nganti dheweke ngerasa kake. Wayang Jawa kaya ngelingake kanthi halus. Sawis kabeh ambisi rampung, singkari mong siji pitakon ing enjero ati. Apa sing wis tak lakoni iki sejatin, ngawa aku luwih cedak marang Gusti, utawa malah adoh. Lakon Santi Parva ing epos Mahabharata iku fase sing paling sepi nanging paling jero. Sawis geger perang, tangisan, lan rasa bersalah ing Stri Parva. Saiki krita melebu wilayah hening, refleksi, lan kawicaksanan. Iki dudu maneh babagan menang utawa kalah. Iki babagan apa arti kabeh? Iki kanggo jiwa ing pendekatan tasawuf lan perjalanan makrifat. Shanti Parva iku tahap nalika hati wiwit mapan ing ketenangan sawise badai batin. 1. Shanti tentrem sing ora gumantung keadaan. Shanti teges tentrem, nanging iki dudu tentrem biasa. Iki tentrem sing lahir sawise perang, sawisa kehilangan, sawisa ngerti akibat ing makna batin. Shanti ketenangan jiwa sing muncul saka pemahaman dudu saka kondisi luar. Iki penting banget ing Marifatullah. Tentrem sejati ora amarga urip dadi gampang, nanging amarga hati wis ngerti hakikat urip. 2. Bisma isi urip, sumber hikmah ing tengah luka. Ing parwa iki Bisma durung wafat, dheweke isi ana ing ranjang panahlan menehi ajaran marang Yudhistira. Simbol iki luar biasa jero. Ranjang panah, pengalaman pahit urip. Bisma sing ngomong, kesadaran sing wis mateng. Maknan, kebijaksanaan paling jero asring ler saka penderitaan sing wis diterima kanthi sadar. Ing tasawuf, iki kaya wong sing wis liwat fase fana awal, banjur melebu fase hikmah lan stabilitas batin. Sri Yudhistira saka rasa bersalah dadi pemahaman. Sadurung Yudhistira kebak rasa bersalah, nanging ing Shanti Parva dheweke ora mung nangis, dheweke sinau. Iki perubahan penting ing perjalanan Marifatullah. Awal jiwa nyesel Stri Parva, banjur jiwa ngerti Shanti Parva. Penyesalan tanpa pemahaman bisa dadi beban, nanging penyesalan sing dipahami dadi hikmah. 4. Ajaran Dharma, tatanan batin lan sosial ing Shanti Parva. Bisma nerangake dharma, kepemimpinan, keadilan, etika, lan tanggung jawab. Nanging yen diwaca luwih jero, dharma ingka ora mung aturan sosial,
nanging tatanan batin ing marifatullah. Jiwa wis ora mung nglawan nafsu, nanging wis nyusun harmoni antarane diri, masyarakat, lan Gusti. Iki tahap integrasi. 5. Makna hakikat marifatullah sakasanti parva. Lakon iki kaya fase mapan ing perjalanan spiritual. Pesan batin, tentrem sejati, lahir saka pemahaman hakikat. Luka urip bisa dadi sumber hikmah. Penyesalan kudu diolah dadi kebijaksanaan. Jiwa kudu nemokake harmoni antarane batin lan dunia. Ing tasawuf iki cedak karo tahap bak tetap urip ing kesadaran ilahi sawisa proses fana. Ana rahasia sing alis banget ing parwa iki. Sadurung kabeh tokoh perang kanggo menang, nanging ingka tokoh-tokoh wiwit ngerti sing paling penting dudu menang, nanging ngerti. Wayang Jawa kaya ngandani kanthi lirih sawis kabeh geger urip rampung. Sing karilan paling penting iku apa ati wis tentrem amarga ngerti Gusti, utawa isi goyah amarga durung ngerti diri diu. Shanti parva iku dudu akhir perjalanan, nanging wiwitan saka urip sing wis sadar.